elinga yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbeke para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Ingkang ngrembug negara Ngastina kuwi sing wenang ing Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing menang ngrembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mengeng karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku duwe wenang ngrembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok. Kowe iki nang duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Lho, Bapak Durna kok gumejeng. Remen kula nggih. Ah, kula niki ndek putu pisan geni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nang wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula iki mboten cocok nang wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora usah wedi pisan geni, ora usah wedi. Lho, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong ora usah kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan asa melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora usah dadak Kakang gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedhe iso ngungkul kadeganing Prabu Manik-Maninten, iso nugel janganing Prabu Manik-Maninten, nyangking mestakaning Prabu Manik-Maninten gage boyong negara Ngastina, metu njaba. Ayo, tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati leganing atiku. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Niwang sumana mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara paman Wasa Jenar ayo ndadekake kagiat pakrira si paman marira wiji wonten ngajengan manira paman Padhe Harya Sengguni. Kawula ana nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panambinipun ing abdi kepatihan sareng tampi timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun katemping samirana kumitira caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda pangandika Paduka anak Prabu. Ing bapa ing kepatihan mugian nyadong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana. Paman Wasa Jenar nggih. Kadiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina. Mula diaturna marang manira samendang aja nganti lenggeng karempit paman Wasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu sesembahan kula. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguci wani. Para kawula sami sayek saka kapyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anginipun sami gegladon ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja Paduka katemping marang muka boten badhe anggepok kanca Paduka anak Prabu Ngastina. Ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula non. Ndadosaken suka marwata sutara sing manah. Ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna angresi paman kadheng ngarsaning manira paman Wasa Jenar. Kawula ana inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhapada Paduka anak Prabu Ngastina. Kula tampi dawuh sami-sami paman Wasa Jenar. Mugi kasih sakno langkur minangkin jengandika lenggah paman Harya Sengguni. Kawula ana ngestu padha dawuh Paduka anak Prabu Ngastina. Bawa Durna Bopeng Sukalima minangka ing Karaharjan rawuh Paduka Bopeng Sukalima wonten ing pendhapi negari Ngastina Bapa Penemban Durna
bapa ing Sukalima. Oh, astakus walasila bertobo suwaru kimbal sumorante hawala. Lha nuwun inggih, Nger. Tansah pinanganing kawidadan. Nering sambi kula sowanipun ing bapa ing Sukalima mangya widodane skala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken budi astawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina, Nger, anak Prabu Duryudana. Kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecapno anggen cengandika lenggah bapa menembanduna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi pislanipun ing bapa ing Sukalima dinten sak mangke wonten ing Praja Ngastina, Nger. Anak Prabu Duryudana semban kula, Nger. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone si adi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho iya diweji. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawa Pada Paduka Gusti kula Sang Nata. Wis datumpa si adi atur pangabekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Lantatan sanggaring pura kadang-kadang ingsun Kurawa kang bodhang gantung sibu. Apa dene Nayaka lan kawula. Kaja ngandhut ingkang padha saur manuk. Jeneng Marirana diambabarake wigatining pasewakan Kartomarmo. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu semban kula ing Ngastina, Koko Prabu Duryudana. Nun mangke Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka Koko Prabu ingkang rayi Ngastina ngaturaken pasegan punawrami kunjuk sandhep pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Upadara wayah Bathara jagat Padhe Indra Jaladewaku. Yai tansah winanting suka basuki sawanipun ing Raka ing Mandura saha asung pambagenipun Yayi sampun kula tambi akarya bombong birawaning manahipun ing Raka ing Mandura. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken budi astawanipun ingkang Raka ing Mandura kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadangipun Kakang Yayi Prabu Duryudana. Kula tambi akarya bombong raos sing manah amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu boten langkung kasekecapno anggen cengandika lenggah kawula napa niki sampun boten kirang mriyagi wiswanipun ingkang Raka ing Mandura. Iwah Kakang Prabu maning-maninten kaprayogakno anggen cengandika lenggah dinten sak mangke sampun kathah para priyagung pini sepuh negari Ngastina ingkang hanjenengi madyaning Datulaya lan dinten sak mangke wekdal ingkang prayogi kula diambabaraken menggah menapa ta sababipun dene cengandika Kakang Prabu lenggah wonten negari Ngastina. Yayi namung ngederek kersa maduka Yayi Prabu Ngastina sumangganipun murba masisa dhateng kawontenanipun ingkang Raka pun manik-maninten kasekecano anggen cengandika lenggah kawula non sampun boten kirang prayogi biswanipun ing Raka pun manik-maninten. Paman Harya wonten timbalaning ngadhawuh nggih Koko Prabu Baladewa wonten timbalan Yayi. Iwah bapa Menembanduna kula wonten maring ngadhawuh nggih sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngastina monggo nyatanipun menika sanes dinten pasewakan nanging sabab menapa to dene ingkang rayi wantun hangrawuhaken dhateng cengandika Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa. Yayi wonten timbalan tuwuh tandha pitaken sakebeti manahipun ing Raka ing Mandura. Nyatanipun dinten sak mangke menika sanes dinten pasewakan ewadene kula nampi nawala ingkang suraosipun nawala menika kala wau ngandhap piyambak tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina wonten titik lenggan sak mangke Raka katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Yayi kados kula gelak lampah kula daya-daya prapta negari Ngastina pengajabing manah tanana liyan kejawi namung kepingin sanget nyadong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu Ngastina. Gandeng samangke ingkang Raka sampun kepareng sowan dumunten badhe wonten pirembagan menapa ingkang Raka ing Mandura nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utawa paduka Yayi Prabu Ngastina. Semanten ugi kula nggih nadyan bebasan timun wungkuk jaga imbuh namung nyatanipun kula menika minangka dados pepatih negari Ngastina
Awon menapa menawi kula tumunten nyadong timbalanipun Paduka anak Prabu Ngastina dene dinten sak mangke katimbalan sowan menapa kula kadhawuhan beto barang ingkang awrat tuwin mlampah ingkang tebih ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala mastuti sabda tama Paduka anak Prabu Ngastina nggih semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih wonten menapa dene Paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh adat ingkang sampun menawi wonten bot repoting penggalih boten kitang sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggalih Paduka anak Prabu tumuntun nambah barana ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing Sukalima kula nedya ngangunaken jangga nilingaken karna sumadya ngejum gombol ingkang ruwet penggalih Paduka anak Prabu Ngastina nggih ingkang bapa ing Sukalima cemadhong dawuh timbalan Paduka anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana Koko Prabu Paman Harya Bapa Durna wonten timbalan Yayi nggih wonten dawuh nggih wonten timbalan ngadhawuh nggih dinten samangke wekdal ingkang prayogi kula nedya mbabaraken menapa ing sampun kelampah wonten negari Ngastina wonten ing badhe kula rembak madaning paman dhateng negari Ngastina menika wonten kalih perkawis ing setunggal mugi andadosna ing kawuningan tigang dinten kepengker kula nampi sowanipun inggih menika pun Prabu Manik Maninten piyambakipun alindra saking negari Ngawawu Langit Tlatah Sabrang anggenipun ceciklu wonten madaning negari Ngastina tumunten saged sapejagung kelawan ingkang rayi Ngastina pun Duryudana menapa dados sedyanipun Prabu Manik Maninten boten sanes kejawi namung kepengin sambet memitran kalian Duryudana sakadang kadeyan nggih muti bilih nyatanipun nadyan kiwa tengen tuwin seratinipun Duryudana menika kula anggep dereng saged hanjagi miwah dereng saged hanjagi dhateng kanalindran tuwin kawibawanipun Duryudana tumunten Prabu Manik Maninten menika kula tampi anggenipun suwita wonten negari Ngastina malah sampun kula nugraha utawi kula paringaken wujudipun pangkat inggih menika kadang werda kula anggep minangka kadang sepipun Duryudana menapa sababipun dene kula wantun mekaten krana sampun kawiyos penggalipun Prabu Manik Maninten sak mangke badhe anjagi kanalindranipun ingkang rayipun Duryudana miwah sak mangke piyambakipun ingkang sagah minangka cagak tuwak kanalindranipun ingkang putra ingkang rayipun Duryudana mila tumunten kula tampi pasuwitanipun Prabu Manik Maninten mriki ingkang setunggal dene ingkang salajengipun boten sanes kejawi namung lelampahan ingkang sampun nglampah Koko Prabu wonten dawuh Yai boten kanthi kanyana-nyana kula menika nampi nawala ih kasinggihan mekaten nawala saking negari boten saking negari utawi saking Nalindra nanging sareng kula suraos wonten salebeting tulis jebul nyatanipun awala menika dipun kintun saking anak-anak kula piyambak inggih menika lancur Pandhawa ingkang sampun sami mesanggrah wonten ing Tegal Kurusetra kapandhikan dening anak kula pun wisanggeni lho wisanggeni atur nawala dhateng Paduka Kyai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten wondene suraosipun awala menika kala wau sanget andadosaken kodheng raos ing manahipun ingkang rayi Ngastina. Suraos sing nawala menika kala wau wisanggeni nedya njabel negari Ngastina. Upami boten saged wetah nyuwun sepalihin negari Ngastina. Wangsul dhateng pangawaosipun para putra Pandhawa ing kapandhekan wisanggeni. Malah dinten sak mangke menika sampun janjekaken lan wisanggeni anggenipun badhe sowan wonten negari Ngastina. Ora Bu. Ngemuti dhateng kawontenanipun wisanggeni kados mekaten menika tumunten kumesar manahipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana. Jernyatanipun wisanggeni menika lare ndugal kewarisan. Nadyan piyambakipun menika ndugal kewarisan nanging kinayoman dening dewane, kinayoman dening para dewa, luput senjata tawa. Tegesipun wisanggeni menika boten sagedipun krenah cintrakanipun tuwin boten sagedipun jangka pejahipun ngemuti dhateng lampaning kados mekaten kula gegawangan wonten ing padoning netra
negari Ngastina menika wadhi wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa lumantar anak-anakipun Pandhawa ingkang kapandhikan wisanggeni ngemuti dhateng lampaning kados mekaten Koko Prabu tumunten kuwatir raos sing manah kula kedah kados pundi lan menapa ing kedah kula lampahi supados sak mangke wisanggeni menika saged anampi dhateng pirembagan ingkang sampun dipun serat madaning Nawala menika kala wau kula aturi madhangaken dhateng manahipun ingkang Rai Ngastina Koko Prabu la taala jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestunggara Yayi menawi tutul anak kula wisanggeni sampun atur Nawala ingkang suraosipun badhe njabel negari Ngastina jernyakanipun wisanggeni menika nuwun sewu menika lare wisanggeni menika lare ingkang rumagang dewasa petanganipun dereng ganep mbok menawi ancas tujuanipun wisanggeni ingkang mekaten menika kala wau boten tetarosan kaliyan para sepuhipun inggih menika para Pandhawa kula pitados menawi Yayi Prabu ngritaken para wadyabala Kurawa lan Nalendra ingkang nedya mbebantu dhateng paduka Yayi Prabu Ngastina nadyan pinten-pinten haksa ini kathahing para raja Nerpati miwah para senopati kula pitados mboten wonten ingkang saged ngasuraken wisanggeni mboten wonten ingkang saged ngasuraken anak kula wisanggeni leres pangandika paduka jernadyan menika lare ndhegal kewarisan anging kinayoman dening dewa wisanggeni menika jalma pinilih menika wiji ingkang dipun pilih dening panguwasaning dat kamurwing dat ngemuti wisanggeni menika lairipun kemawon sampun dadosaken daredah wonten ing kayiwangan mila mboten apa mokal menawi wisanggeni menika sekti kalintang jayaning perang bilih tanding boboting yuda bebasan tinatah mendat Jenderal Menter kula pitados menawi peranganipun Kurawa nadan kadang-kadang paduka menika sampun winelek ngelmu jaya kawijayan ewadene mangke menawi aden ajeng kaliyan pun wisanggeni tan wurunga badhe kukut jagatipun para sata Kurawa mila sampun ngantos sak mangke risak negari Ngastina awit pukal gawinipun wisanggeni dinten sak mangke kedah wonten srana supados sak mangke wisanggeni saged mundur saking niatipun Koko Prabu kula sampun metang rinten pantaraning dalu palandene boten pinanggih kados pundi tembung tuwin menapa badhe kula aturaken dhateng pun wisanggeni supados lare menika sak mangke trima sampun ngantos anjabel negari Ngastina sak kukupanipun menapa Yayi Prabu boten paring dawuh bilih purnaning Pandhawa lan Kurawa benjang wonten lampahan ageng inggih menika sinebut Bratayuda Jaya Binangun menika ngembadhi kinarya pancatan namung kewala wonten madyaning Nawala sampun dipun serat seratanipun wonten madyaning Nawala kados pundi badhe anggih mangsa gelak wanci dumading Bratayuda nadyan dewa dereng ngudrataken ning wisanggeni ingkang badhe ngudrataken tuwin badhe miwiti perang ageng Bratayuda Jaya Binangun sarana nyuwun wangsulipun negari Ngastina sak jajanipun Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara paman Arya wonten dawuh kados pundi paman nggih monggo klasa bantal digulungi mawon lho kok klasa bantal digulungi mawon pripun kula menika malah bingung sareng kula tampi timbalanipun anak Prabu Baladewa kula kadhawuhan paring dawuh utawi munjuk atur nuwun sewu nggih kula menika nadyan sampun sepuh namung ketelasan pemanggih karena sareng ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngastina menika wisanggeni ingkang badhe anjabel negari Ngastina nggih nuwun sewu menawi anak Pandhawa sanesipun wisanggeni kemawon kula kinten Kurawa wonten ingkang ngandhadhaki tuwin saged perang tanding kaliyan putra Pandhawa sanesipun nanging menawi wisanggeni kula nuwun sewu lho nggih kula menika nadyan patih kula menika nadyan gesangipun sampun langkung lami tinimbang lare-lare menika ning tumrap kula pendak-pendak kula menika mireng jeneng wisanggeni kali Antasena menika ati kula tap-tapan ati kula menika mboten jenak nek ming krungu Gatotkaca Antarja Irawan lan sak sanes-sanesipun Sumitra menapa anakipun Janaka ingkang kathahipun kados mekaten kula menika mboten kuwatir ning pendak-pendak ana tembung wisanggeni pendak-pendak ana tembung Antasena iya kula menika mboten saged tilem lho nggih restu sebabipun mboten ngantuk paman wonten dawuh niki perembugan sing wigati sampeyan ampun sakabenake dhewe monggo kula trindangu dhateng Kakang Durna
Mbok menawi Kakang Durna menika nggadahi pamanggih amargi Pandhawa menika siswanipun Kakang Penemban Durna. Langkung-langkung anak-anakipun Pandhawa menika ugi kalebet wayahipun Kakang Penemban Durna. Mbok menawi nggadahi pamanggih kados pundi saranipun supados wisanggeni sampun ngantos sanjabel negari Ngastina sak kukupanipun menawi kelampahan yengyeng mangapunten menika badhe kukut saestu Ngastina. Sinten to ingkang badhe wantun kalian wisanggeni aja kok jamak lumrahing titah swantah nadyan dewa mudhun kemawon boten badhe wantun elek-elek dhateng wisanggeni leres pangandika paduka isih bocah wae wis gawe geger kayangan menapa malih namung sak tataning jalma wantah menapa boten mangke badhe sungsang bawana balik kawonten negari Ngastina nggih anak Prabu. Boduna wonten dawuh nggih. Boduna kula paring pangandikan supados sak mangke saged damel lejar penggalih Kyai Prabu Duryudana. Wisanggeni badhe njabel negari Ngastina sak kukutanipun. Menawi saking panggihipun Bapak Durna kados pundi? Dipun paringaken. Lho. Dipun paringaken dos pundi? Lho, menika margi ingkang langkung prayogi. Tinimbanganipun mangke wisanggeni menika lajeng tumunten ngamuk wonten negari Ngastina awit negari dipun kekahi dening anak Prabu Duryudana. Menawi cara kula setunggalipun mergi ngedatipun lampahi inggih menika nya wisanggeni peng kabeh. Ngoten menika malah rampung. Nuwun sewu Kakang Durna. Iki tembunge nek nganti Kurawa kalah anak Prabu Duryudana Ngastina direbut wisanggeni coba to pikiran. Kurawa 100 arep mapan menyang ngendi? Anak Prabu Duryudana arep lenggah menyang ngendi? Oh, lole. Iki ora lole. Iki kowe iki kon waring pangandikan. Dik Pate, Durna iki nek arep omong kudu nganggo lole-lole. Semar kudu nganggo blegek-ugek. Kabeh iki saradane dhewe-dhewe. Oh iya. Ah iki ngene ya, Di. Pripun Kakang Durna? Nuwun sewu nggih, sawetawis kula badhe ngaturaken sekedhik kemawon supados sak mangke iki narya gegambaranipun Paduka anak Prabu Ngastina. Boduna kados pundi? Panci kepara nyata. Mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika kuwatir, penggalih panjenengan menika kuwatos. Krana ingkang badhe nyuwun negari menika mboten kok sak lamaking titah. Nanging menika lamakipun wisanggeni mongko kacariyos. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Asih Prana. Nggih. Wisanggeni menika kelanganipun Sang Hyang Padawenang. Sinten ingkang badhe ngungkuli panguwasipun Sang Hyang Padawenang? Kula piyambak nembe ngertos sak menika. Mila mboten momokan menawi penggalih panjenengan menika lajeng kuwatir. Pripun caranipun wisanggeni supados mendha pikajenganipun anggenipun badhe nyuwun negari Ngastina sak kukupanipun. Lah kuwi sing dadi kewajibaning Kakang Durna supaya iso ngendhakake wisanggeni aja nganti ngamuk nang negara Ngastina. Carane piye, Kakang Durna? Carane diijoli negara sing jembar lan bobot padha karo negara Ngastina. Menika nggih raturipun Kakang Penemban Durna wonten madyaning nawala ingkang sampun kula paringaken wisanggeni. Piyambakipun boten purun nampi negari pundi kemawon. Amargi ancasipun wisanggeni. Wisanggeni menika ngrumaosi dados lare ingkang boten saged tata krama, boten saged unggah-ungguh. Monggo nyatanipun piyambakipun menika kepengin junjung derajate para Pandhawa. Nek anak Pandhawa sing padha ngerti tata krama ngibarati kaya dene wis mikul durung mendem jero karo wong tuwa. Antasena lan Wisanggeni menika ngraosaken dadi bocah sing ora ngerti tata krama. Ora iso mikul durung mendem jero karo derajate wong tuwa. Mila setunggalipun cara Wisanggeni badhe misungsungaken negari menika dhateng para Pandhawa. Menika sampun dados pepuntoning tekad Wisanggeni. Mila kepareng boten kepareng kula kedah maringaken negari menika menawi boten dipun paringaken badhe dipun gepuk sarana peperangan. Jagat Dewa Bathara jari lole-lole. Sik to Dik, aman meneng kok. Nggih. Dados Wisanggeni sampun matur kados mekaten menika. Ih, kasinggihan mekaten. Oh, pancen bocah pinter tenan. Pancen bocah sing luwih marang sak papadaning anak-anak Pandhawa. Boduna. Mboten dawuh. Sampeyan kudune ngerti. Sampeyan pendhita limpat, sampeyan pendhita pertitis. Wisanggeni menika upama ora kena dilekake sarana tembung sing aris. Kudune dilekake karana kasar upama nganti dadi peperangan. Kula nyuwun jawuh kali sampeyan. Nggih pripun, Ger? Upama nganti dadi peperangan, keringkiane Wisanggeni menika wonten pundi? Menawi panjenengan tanglet babagan keringkian menika, Wisanggeni menika keringkianipun mboten wonten. Mboten wonten. Keringkianipun Wisanggeni menika mboten wonten. Najan Pandhawa menika mesti kaning para titah. Pandhawa menika jalma pinilih dening para dewa. Nek
Pandhawa menika nggadahi keringkian ning benten kan Wisanggeni. Wisanggeni menika mboten nggadahi keringkian. Oh ngaten. Nggih. Saya Wisanggeni samangke sampun dipun pilih dados wakil rakyat menika nggih. Menika langkung bebayani lan kegiatanipun ngedapi-dapi. Nggih, Bapak Duna. Nggih. Mila babakan perkawis menika sampun ngantos panjenengan lajeng grusah-grusu. Oh, menika kedadipun penggalih. Menawi ngantos Wisanggeni menika mangke kelampahan nyuwun negari Ngastina. Sampun ngantos kok setunggal dinten kula kinten namung ketelung kedheping paningal Ngastina badhe wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Ngastina badhe wangsul dhateng kukupanipun Wisanggeni. Lho, menapa mboten mutawatiri? Adik jan kok rembug kok mulet kaya ngene iki kepiye ya Kakang? Supaya iso ndang rampung aku ya ora duwe kewajiban sing abot. Wisanggeni iso trima. Pripun? Sampeyan duwe penemu napa? Kula pun matur ngarep to, Depati. Pertama wau kula pun ngandhakake. Nek pripun carane supaya Wisanggeni niku trima, negara diwenehke. Lah nggih ning anak Prabu Duryudana terus mapan wonten pundi? Babat-babat melih. Golek papan sing jembar. Yasa negara. Kekurangane apa? Anak Prabu Duryudana menika bandane seprapat jagat. Nek ming yasa negara wae kula kinten mboten ajeng kecipuan. Nek nek menika mangke dipun dadosaken ajanging pasulayan sampun to? Jujur mawon, kula nek didapuk senopati, kula mboten ajeng purun. Jujur mawon, mboten ajeng tedeng aling-aling. Nek durna didapuk senopati, kula mundur, kula mboten ajeng dadi senopati. Mergi nek nganti kula adu arep karo Wisanggeni, oh najan kula menika kondang Dibyasura Sekti kalintang dayaning perang. Pendhita kondang monyor-monyor, nek dicuk karo Wisanggeni, modar tenan kula yakin. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Depati. Mila jujur mawon. Bapak Duna mboten pantun. Mboten wonten. Lho, Wisanggeni menika putu sampeyan. Sampeyan niku wong tuwa kok kalah karo putu niku. Wah, nyatane ya dedaya kono kok. Lho nek cara kula isin, Kalah kula kok biasa. sampeyan mboten wirang. Mboten wirang niku dienggo merem ilang kok. Wirang masalah napa? Ane nyatane kalah tenan kok dadak wirang-wirangan barang. Tinimbane tekaning pati luwung mundur ngakoni keunggulane Wisanggeni. Nek cara kula langkung prayogi. Napa anak Prabu badhe sagah minangka senopati? Menapa anak Prabu Baladewa badhe sagah ngadepi Wisanggeni? Oh, kula saged maos batos panjenengan kok, nggih. Panjenengan bingung, bingleng mergi nampi sabdanipun anak Prabu Duryudana. Panjenengan awet ugi mboten wonten adu arep kaliyan Wisanggeni. Ra ngaten ta menika? Anu pripun ayo? Ampun diedelekke. Nggih napa nggih? Bloko Suta pancen nggih. Nadan kula menika kagungan pusaka loro Cacaya Alugara lan Nenggala. Ning upama kula adu arep karo Wisanggeni, bocah niku nek wis mandeng, wah mripate temancep ana ing rasa. Ndadekake ndrodhok sing dipandeng. Niku kekuatane Wisanggeni. Lah, mila nika. Mila kedang atos-atos, nggih. Samangke wilujeng nganti anak Prabu menika mboten ngatos-atos. Oh, nuwun sewu, nggih. Menika kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan lho, nggih. Saestu kula mboten damel-damel. Nona mek pasang Kalimantan bae kira beda lho duni dumaweng tawang-tawang Yayi Prabu. Kakang Prabu Manik Marinten kados pundi? Ngantos semunipun keberbeken paning utawi talinganipun ing neraka. Pun Manik Marinten kula midhangetaken dhateng penggalipun para sepuh. Wonten negari Ngastina dinten sakmangke menika jebul pinanggipun sedayanipun menika nuwun sewu. Nadyan sampun kondang kumandhang sangganing para priyagung negari Ngastina nembe menika kula mangertosi jebul pinanggipun padha jirih getih wedi mati. Anggenipun hanjagi dhateng kanandhanipun Yayi Prabu Duryudana menika namung samudana kemawon, mboten kandhas tekaning batos. Mila dinten sakmangke kinarya srana supados penggalih paduka Yayi Prabu Ngastina menika kanthi ngajenjem tuwin konjem miwah tentrem. Samangke kula badhe nyorohaken jiwa raga kula upami Wisanggeni sakmangke sumangga negari Ngastina lan badhe anjabel negari Ngastina. Wisanggeni keduga ngukup negari Ngastina yen wis gumlundhung sirahe Prabu Manik Maninten. Parandene jroning ayem tasih wonten raos tidha dadak kasaru geger jaba. Apa to kang dadi darunane? Ora ana macan rangkeng Gajah Mada saka Wandilan. Samyalok yen to Raden Wisanggeni wantun mancang pancen iki minggah Datulaya. Samyalok yen to ana daya mangrem bae para kawula kanca piyak ana daya. Wene dalan to, wene dalan. Kanca minggir.
jagat dewa Bathara paman jebul jating bocah ning lare menika ora iso dirasani. Iya. Bareng sing teka wis anggene kok migrenku kumat. Kaya mak cenut-cenut Kakang Durna. Pripun Pate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wis anggene sing pun minggah wonten ing Datulaya. Ah, kandhak blegudu saru kembar Semarante. Apalah. Kula lepas tangan lho, Pate. Nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepan wis anggene kula ora melu-melu. Nggih, Kakang Durna kula semanggaaken. Nggih, wonten dawuh. Dipun timbali nggih. Wis anggene wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa Maduka anak Prabu Ngastina. Wis anggene. Bathara Saprapta munggir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku Tampanana Tak gegem dadekake jimat karo sapa nggonmu sowan ngarsaning wakmu ing Ngastina. Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwatirake keslametku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa. Antasena, apa Pakde? Rarja Sapraptamu, slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo tak tampa. Kakang Antasena, Piye? komplit men Ngastina Wis rasa kuwatir. Kowe mung kari omong nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngastina, wong-wong sing nang keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, rasa kuwatir. Bisa dari Bathara Sapraptamu. Siwa Mandura slamet teng aku bektiku katur ya wa. Yo, tak tampa Antasena, Bathara Sapraptamu. Pakde Bule, Gus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tak sebut ciri getheke wakmu ning endi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh iya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa Tampanana tak gegem dadekake jimat. Angger wayah Mas wis anggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah, kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur, ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih, wilujeng, Nger. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Nger. Putuku wis anggene cah bagus. Cah jlunek. Padha Raja Sapraptamu wis anggene. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Ya tak tampa. Pangestune wong tuwa Tampanana ya wis anggene, tak gegem dadekake jimat. Antasena cah bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Apa tenan? Ning kok Sukalima kok sepi. Gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku sowan ning negara Ngastina terus ana cantrik sing sowan kula tak gembok lawang Sukalima. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa. Men bilur kabeh. Engko aku mung kari nambani, ngono ta? Lho lah pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbahmu Putri ki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepenake dhewe. Arep kaya ngapa kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lungguhmu ya, Nger? Iya, wis ora kurang kepenak. Bisa nggone. Ana dawuhmu apa, wong? Ora wigati apa dene kowe sowan. Lho, kok dadak tambuh? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Iya, aku wis nampa. Wis disurasa. Isining nawala
pancen wis tak surasa isining Nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining Nawala, mesine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe Wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining Nawala, aku mengkaring nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Monggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok paringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misusungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wak. Aku karo Kakang Antasena ki wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki mbiyen tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ana ing Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Dastarata. Kanjeng Eyang Dastarata nampa pitung kasih Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake ning diparingake karo anake. Dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi Nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki, terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke niku ya ora bener. Rak ya ngono ta, Nggih? Iya, Mbah. Lah rak ngaten ta. Mboten sampeyan iku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan menika kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padangke ati kula, aja dienggo sembrono. Wisanggeni. Napa? Neli ngono ya, Nggih. Yen to wong tuamu Kurawa ki cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku Wisanggeni. Mula kaki sawangen. Banjur awakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep yo menyang endi kuwi sakarepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Monggo iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki barang negara tak jaluk, aku kon mikir uripmu ki nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jilih bakal ngulihake, sapa sing mbibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume ngalam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni? Entuk ora? Kok sik nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh. Antasena, piye, Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok isar dibres-bres apa udan apa? Lah iya, lah aku ya nunggu Wisanggeni kok. Oh, sing sabar, ora sak kepenake dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa. Entuk apa urane? Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wisanggeni nadyan ming wong loro karo Kakangku Antasena mapan negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulukasetra kabeh para-para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Ya to, Kakang? Ya. Nah, krungu dhewe to kowe. Wis gage. Kula Prabu kados pundi? Wisanggeni. Apa wae? Mbaya sing sabar nganggo pitung aja sak karepe dhewe. Kok sik sampeyan ki rasa melu-melu. Sampeyan ki dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura. Ning kene iki mung dadi pengayomaning para sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu perkara iki. Nek melu perkara iki tak katoke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya wis.
Ya wis sakaremu. Walah, kok mak pratap aku. Rasa wedi ne, pokoke nggawa aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajakke aku. Wong edan mengko. Ya. Tenan lho. Heeh. Engko ngap ora wis to. Enggak, aku nang kene ngrembug kaya ngono. Bisa ngerti. Piye? Gage, paringa dawuh. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenono yen kowe njabel negara Ngastina. Tak wenehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh boyongan atula marang para Pandhawa. Yayi, mangkira piyen? Ditepungake wae yen kowe durung tau wanuh karo aku, iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu langit jenengku Prabu Manik Maninten. Walah dalah. Mula kok suwile wenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, piye? Bener ngendikamu, Kang? Iki pancen engko bakal dadi pasulayan. Lah wong-wong Astina wis ngurung jago, wis rasa wedi. Eneng aku rasa wedine. Naming wong kaya ngono nek nganti aku kalah wis ora trima ora urip ning alam padang. Tata ya, Kang. Yo. Dirembug sing apik. Yo. Arep ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cumeng-klungen aku ora sabar nek kowe ana omongan. Omongo nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa. Dinteni ning njaba karo Antasena. Yo. Ngono, Kang. Heeh. Wis anggeni ana marang. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten? Ya, dasar para nyata. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngareping Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sedyaku mengkepengin meper mubal babaling pepinginanmu. Ngelinga, yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbeke para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Kang ngrembug negara Ngastina kuwi sing wenang ing Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing wenang ngrembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mengeng karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku ndek wenang ngrembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok. Kowe iki nang duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Bapak Tuna kok gumejeng. Remen kula nggih. Kula niki ndek putu wis anggeni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih. Wah, kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek wong liya melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula ki mboten cocok nek wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora usah wedi wis anggeni, ora usah wedi. Lho, Hyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong ora usah kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan asa melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon Mas beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora usah dadak Kakang gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadiganing Prabu Manik Maninten, iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyongan negara Ngastina metu njaba. Ayo tanene ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning mati leganing atiku. Maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanap. Nuwun sewu.
Yai Prabu, wonten dawuh kliranana kula nyuwun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. penggalih panjenengan boten sekedhik dipun sababaken menapa? Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing prayogi. Ning jebul ana wong kana sing wis dianggep sumitraning Yai Prabu Duryudana ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungso sing cemongol-congol ibarate golek pendhok supaya ketok wani nantang dhateng anak kula pun wisanggeni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguane. Ning kok drangap usape. Mongko wisanggeni menika bayi wingi sore. Mane-maniten yen kowe arep gendak sekor anakku wisanggeni, Baladewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Maniten. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru. Lah kok wis kumalancang cumalena sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana wani karo wisanggeni. Lah kok kowe drang-drang bocah wani karo wisanggeni karo apa? Kakang Durna. Wis menengo sampean. Nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo nggih anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika nadyan kaudosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan di sae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe rame menika sampun ngantos. Nggih. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggalih, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso menehi wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten, ora konjur ampya ora sapene dhewe, ora konjur apa dadi perang, apa dadi perang. Kula ora cocok Depate. Nuwun sewu nggih, kula mboten mathok. Nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara. Nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan. Nek Wisanggeni menika mangke bisa ngasorake menungso sing jeneng Manik-Maninten. Kula nembe wangsul wonten negari Ngastina. Nek Manik-Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu nggih. Slaminipun kula boten badhe wangsul wonten negari Ngastina. Lakon ngantos mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datulaya nggih. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan dalem Wisanggeni Kakang Prabu Baladewa boten rena ing kalih. Inggih. Bawadana ugi mekaten. Sajaipun boten perkawis Wisanggeni anggenipun dipun wantuni dening Kakang Prabu Manik-Maninten ning perkawis anggen kula sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik-Maninten. Kakang Prabu Baladewa wah bawadana boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk nanging dipundhem wonten salebeting penggalih. Kula kinten mekaten. Kakang Prabu kados pundi? Yai, menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun Manik-Maninten, dinten sakmangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula mboten badhe selak. Sampun nalika perkawis udu brana picis nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Upami mekaten kula borongaken babagan Wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun. Menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket Wisanggeni, agengipun kula mboten saged mejahi Wisanggeni. Kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawi kawula sak negari Ngastina. Nggih, matur sembah nuwun. Mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun ingkang putrapun Wisanggeni, malah kula sampun ngantos tinampi pisawan kula wonten negari Ngastina. Sendika ngestaken dawuh, Pawan Wonten dawuh. babagan Wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik-Maninten. Sampeyan sak kurawane jejogo kemawon mbok menawa ingkang ana ingkang marojol saka sala-salaning garu. Kawula nuwun ngestaken dawuh. Dimas Sartomarmo wonten timbalan Budana Wambodo Seba jeneng Isra Sakundur Kedatun kula nuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Sartomarmo.